Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu al-hadiyata asyar, utawi makalah sing nomor 11. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala ketika sapa kanjeng Nabi, as-sholatu utawi salat. As-sholatu utawi salat iku imaduddin, iku cagake agama. Ai asluhu tegese cagake agama. Mula faqwamuddin mongko utawi jejeke agama iku laisa ora ana illa biha kejaba kelawan cagak. Kama anal baita kana sedune omah la yakumu illa ala amudi, jaba kaya sedune omah la yakumu ora bakal iso ngadeg, ora iso jejeg apa omah illa ala amudihi kejaba kelawan ing atase cagake omah utawa sokone omah. Faya mongko utawi salat iku tahqiqun, tahqiq nyatakno lil ubudiyati maring ngumawula, wa adaun lan nekani li haqqir rububiyati maring hak-hake kepangeranan, wa jami'ul ibadati utawi sekabehane, wa jami'ul ibadati utawi sekabehane ibadah, sekabehane ibadah wasailun iku minangka wasilah ila tahqiqi sirriha, saking maring nyatakno rahasiane salat. Wasumtu utawi meneng iku afdol, iku utama. Qala sallallahu alaihi wasallam, asumtu utawi meneng iku arfaul ibadati, luhur-luhur ibadah. Rawahu Ad-Dulaimi an Abi Hurairah radhiyallahu an, ai as-sukutu tegese sukut meneng ama sing perkara layang kok orang manfaat apa mafidin ing dalem agama wa dunya lan donya, wa tarquradilan ninggal nolak alaman ing atase wong iktadakan apa jenglarani sapa man iku min arfai anwa'il ibadah, iku saking luhur-luhure macem-maceme ngibadah. Fa inna aksaral khotoya mengkostune akeh-akeh wong sing luput iku minal lisani, saking lisan. Jadi makalah sing nomor 11 inggih menika ngendikanipun Kanjeng Nabi, bilih as-sholatu iku imaduddin, salat iku minangka cagake agama. Lah nek iku cagake agama, mula jejeke agama ora ngarah ana kejaba kelawan jejeke nglakoni salat. Dadi nek sampean ngrasano agama nek ora jejeg ku piye manane? Ora jejeg iki manane ora jejeg. Wong dolim itu meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Jenenge napa dolim? Berarti wong nek dolim berarti agamane ora jejeg. Wong nek dolim ae ora jejeg. Ya sapa ae, dhewe kiai, dhewe santri, dhewe wong umum. Saiki ana paribasan. Ana ngendikane Kanjeng Nabi. Kullukum ra'in. Kowe kabeh iku, awakmu kabeh iku minangka dadi tukang angon. Awakmu kabeh dadi tukang angon. Lah nek iku tukang angon, ing atase kiai angon santrine,
ing atase wong lanang angon keluargane, ing atase wong ya angon liyane. Lah saiki jenenge angon iku nang ngarep apa nang nguri? Angon ngarep nang nguri? Ora ngarep dulu. Dene wong angon iku ngetutno sapi. Ya sapi iku ora duwe apa akal. Duwene napa nafsu. Dadi maknane kowe nek makane dadi kiai, ya ngetutno santrine, ya maknane ngetutno ku piye? Ora dadi imame, ngetutno santri. Piye supaya apa iki pangonan iki ora blarang-blarang napa jeneng mangan sing ngene ngetutno kok piye le? Ngetutno ku tidak menghukumi, neng ngetutno. Ono lek lho, sapi kalau ngombe kae lho sak apa jenenge suget kalau sing apik. Mung ninggai. Mula terkadang ana kiai sing ketoke iku ora tegas blas. Ana kiai ora tegas blas. Wong kula nang kene wae dirasani wong akeh. Lah iya masjid kok diben ramene ora karuan ki ora tegas blas. Ora roh dalile apa. Ora roh dalil. Sing ngene ngetutno ku piye ngetutno? Bukan ora kullukum imamun uga awakmu kabeh uga kok imam ora. Ora apa pengarep. Dadi apa? Awakmu kabeh iku dadi pengembala. Maknane nunggu li ngetutno karepe sapi. Lah nek ora ngono berarti awak dhewe Kalau kan wis nyangkut iki. Wong wedok iku bengkong, mok lus bengkong, mok kasar bengkong. Maknane yo ngetutno kowe. Ngetutno. Terus sampai kapan, Mbak? Ya sampai mati. Ngetutno sampai mati. Saiki agama nglakoni agama kok gak krana Allah, kok ora krana Kanjeng Nabi, ora krana Allah. Tiwas sampean gelem, tiwas tak kandhani ora gelem manut, tiwas tawai duwe ya bendina isih dibantah. Ya wis, ning nek sampean krana Allah dibantah bojo, dibantah wong akeh ya biasa. Biar wong kiai ku lak kaya ini lho ibarate ana sing ulama ngendika kiai ku ibarate kaya apa iki tempat pemandian panas. Kiai ku kaya tempat pemandian panas. Apa obat tempat pemandian panas. Sama tahu krungu obat nek gatel ya. Nek gatel ngekem nang ngene apa? Banyu belerang. Angan-angan kiai padha karo obat kaya pemandian air panas, banyu belerang. Iku kiai. Ya. Nalika wong rasa gatel, iku mara nang ngene kiai. Ya to, Kak? Mara kiai. Tapi nek wis mari piyambake sing teko biasane wong sing cedhak sing ado-ado. Sing teko biasane sing ado-ado, sing cedhak-cedhak malah ora teko. Dulure ya ora teko. Anake ora teko, tanggane ora teko. Iku ciri khas. Iku kenapa ciri khas ngopi? Kiai. Kaya pemandian panas. Dadi nek wis kaya obat. Lah obat iku wong ngombe obat iku mesti mau kawiti undat-undat sing. Alah ngombe kok obat pahit ka? Wis mau undat-undat. Iku obat. Engko nek wis mari lah kaya ngene iki nek sampean atimu ora mok niati krana Allah tiwas gelo selawase. Mula
urip supaya kepengen ora gelo, maknane ya kabeh krana Allah. Sampai hormat bojo, ya krana aku diperintah pangeran wis. Dek kasil dek ora sing penting berhasil nurut perintah Gusti Allah. Sampeyan ngaji dek kasil dek ora, dek wong manut dek ora penting, sing penting awak dhewe iku manut karo perintah Gusti Allah. Sampaikan kebenaran walaupun sing mau sampeno iku kupinge ditutupi, lambene di apa dawa-dawa wis. Kapan orang ini awak dhewe disebut nama dolim. Lah dolim iku maknane ora jejeg. Dadi ora nglakoni ora jejeg. Faqawamudin laisa illa biya, mergo jejege agama iku sebab wong nglakoni jejege nglakoni salat. Kama annal baita la yakum illa ala amudihi, kaya omah iku ora ngarah jejeg kejaba ana sakane. Nek ora ana sakane berarti ora omah, napa tenda. Tenda iku malah ora jejeg, saiki dipasang sesuk dibongkar. Fa ya utawi salat iku tahqiqun lil ubudiyah. Salat itu minangka apa menyatakan ngumawulane wong karo Gusti Allah. Jadi bentuk olehmu ngumawula karo Allah iku apa? Tahqiqun lil ubudiyah. Apa sampeyan ku nglakoni jejege salat. Saiki kok umpamane sampeyan oleh ngawehi nafkah karo anak bojo wis apik. Sampeyan ketemu karo wong akeh ya wis apik. Ning iki urung iso ngapa jenenge mbayar hak-hake menungso minangka dadi kawula. Dadi bentuk wong ngumawula karo Gusti Allah iku bentuk sejatine nalika wong mau gelem nglakoni salat. Kadang iku ana wong sing sosiale luar biasa, lomane ngluwehi setan paling besar. Tapi salate ora tahu. Berarti iki dene ora nglakoni hak-hake apa jeneng kawula. Nek sampean kepengin menjadi haknya kawula wis ta. Salate dijejeg wa tahqiqun lirrubuwati wa ada'un li haqqir rububiyyati. Salat iku minangka nekani utawa nglakoni hak-hake kepangeranan. Jadi wong duwe hak, pangeran duwe apa hake pangeran? Hake pangeran kawula kudu nyembah karo Gusti Allah. Kowe zakat oke, rata-rata zakat oke, wong ketok gagah, mewah ketok gagah. Tapi nek ora salat, awake dhewe ku ora nglakoni hak-hake Gusti Allah, masih jauh dari hak-hake Gusti Allah. Coba sampeyan nangen-nangen. Al-Qur'an itu diturunno Allah, iku lewat malaikat Jibril. Tapi sholat ini istimewa. Sholat itu langsung diperintahno Allah, langsung tengene Kanjeng Nabi. Mana nih sholat itu pasti ibadah sing paling istimewa. Wa jami'ul ibadah wasailun ila tahqiqis sirriha. Nglakoni sekabehane ibadah iku minangka ngetokno sir rahasiane salat. Sekabehane ibadah, kabeh ibadah iku yo macem-macem. Kabeh ibadah iku minangka ngetokno rahasiane salat. Maknane kapan salate dhewe iku jejeg tur apik, ngibadah liyane mesti apik.
Kapan salate awake mesti apik apa apik, ngibadah liyane mesti apik. Iku jenenge wasailun ila tahqiqi sirriha. Menjadi wasilah, menjadi tanda sepiro apike salatmu, sepiro ngibadah liyamu apik. Mergo nang salat syahadat yo ono. Ya, syahadat ya ono. Satu rukun Islam lha pira ji? 5 ya. Syahadat terus salat, zakat, poso, haji. Lah limo niki wis ana klebune salat. Bahkan ana wong sing kono, wong kok nalika tahiyat awal maca assalamu at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Nalika kawula salat maca at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Iku wong mau bakal diganjar Gusti Allah kaya-kaya nglakoni ibadah haji umroh taman sempurna. Iku nalika awakmu maca at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Yus haji umroh. Dene sampean ora iso kaji, utawa umroh ngakeh-ngakehna maca tahiyat ing dalem salat. Mangane ana wong mati urung kaji. Ana wong mati urung kaji. Aku ceritane iki, ana wong mati urung kaji. Biasanya kan disaksekno nggih, niki saksekno niki kaji niki. Iku ana jamaah sing ana jamaah pelayat. Jare sapa aku urung kaji. Bener ya mbek urung kaji mara Mekah. Tapi maksudnya apa? Dekne wis duwe ibadah haji mergo wis maca at-tahiyatul shalawatut thayyibatul lillah. Wis iku wis tok temen. Iku nek sampean urung iso umroh kita ya bisa duwe BRI pirang-pirang betul salate diakeh-akeh nang iki. Lah nalika sampean maca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sampeyan maca ngono kuwi padha karo derajat ngibadahe, padha karo sampeyan langsung sowan nggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan sowan karo sekabehane nabi-nabi mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Jangan maca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Sampeyan maca assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Sampeyan wis padha karo sowan sak wali-waline Gusti Allah sak dunia. Wis penak. Mangane salat iku minangka apa? Wasailun ila tahqiqi sirriha. Salat iku minangka ngedono sir hakikate ngibadahi sampeyan. Sepiro apikmu ing dalem salat, sepiro ngibadah liyane mesti apik. Mergo nggone kono ya ana syahadat, ana haji. Syahadate mau maca asyhadu an la ilaha illallah. Salate ya ana. Apa meneh salate, apa sapa jenenge? Syahadat, salat. Iku zikir. Lah, ing dalem salat iku ana zakate, ana salate, ana posone, ana haji. Bahkan nek sampean gelem angen-angen ing dalem salat ing dalem runtutane menungso iku semoga nangen. Ana imam sujud, imam makmume melu sujud. Ngadeg makmume melu ngadeg. Dadi nidhamiyah apa keruntutan urip iku sampeyan iso ngedono ing dalem salat.
Karena sholat itu nunggune nek gelem makmum bareng-bareng jejeg. Kalau niku sering kondo wis ta, sholat iku nek sampean pas jamaah, ojo sampai bengkak. Apa? Ojo sampai bengkak antara sejalan sisi. Jadi nek iso iki pundak ketemu pundak, kelingking ketemu kelingking. Ora aja begagah apa aja, wis pokoke kelingking ketemu kelingking. Nek urung pet sampean aja sampai takbir sih. Dipetno lurus pet. Jadi tungkak guri kuwi nggone soft garise. Supaya ojo takbir sik sadurunge sampean iku jejeg sikile lurus pundake templek pundake wong li supaya gak ana setan sing tengah-tengah. Iku ngintek ibadah ketok rukune, ketok guyuke. Wong nek salat wong biasane iku nek siji desa jamaah iku akeh. Iku biasane kehidupan duniane ya rukun adem ayem. Mergo wasailun ila tahqiqi sirri. Kapan salat jamaahmu apik biasane rukun tetangga yo apik. Ya nek salate kadang wis wegah jamaah yo wegah biasane karo tanggane iku biasane panasan. Kira panasan. Tanggane tuku kulkas, awak dhewe sing kadem. Awak dhewe tuku kompor, tanggane tuku kompor, awak dhewe sing panas. Kaya ngono. Jadi nek sampean kira-kira iku apa jenenge kaya ngono berarti jamaah di tenanan supaya apa uripe kepenak. Niku ila sirri tahqiqi apa kama anal bait al ibadah wasailun ila tahqiqi sirri. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Semoga zaman akhir salatmu apik kabeh dari sampeyan. Men jenengan ngrasakno akeh wereng urip kok ketula-tula repot kabeh ora masalah wong nyalahno apakah awak dhewe wis jejeg ta urung salat wasta'inu bis sabri wassalam. Jadi jaluk tulung pertama itu salat, ora kok jaluk tulung kelawan kepinteran, kelawan keahlian, kelawan pekerjaan, kelawan menungso ora. Pangeran ngakon wasta'inu bis sabri wassalam. Kowe njaluk tulung iku lewat apa? Sabar karo salat. Wis. Salat sik lagek mara nenggone wong. Pamane sampean kepengin nyarut apa utang atau kepengin nyarutan salat sik. Wasta'inu bis sabri wassalam. Salat sik. Nek bal salat lagek mara. Assalamualaikum Mbak, dipun gadah sebraan apa mboten ngakek ngono. Aja mau ilingi sebrakane sik, salate lho akeh. Ana wong sing nglakoni kaya ngono iku pirang-pirang. Kula niku sering. Kula niku ati krentek jenenge wong kok mesti ora duwe barang ya. Jenenge wong mesti. Aja boten-boten amat. Wong mesti kadang nanti juga. Main dengan itu aja sampai apa? Aja sampai mau carry maca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah pe ngomong pira 35 ing antarane khutbah. Biasane ora pate kesatan duit. Ya ora kekan sithik, ora kesatan. Kula niku sering krentek ati tak ora ngene wong sugih tak nyaru amun nilai tapi tak jajal sih wasta'inu bis sabri. Sadurunge aku PWA atau berangkat sowan menawa sing ape tak utangi salat sik tak ompok sik salate cara Fatihah yo tak tenanan nang mlembo-mlembo kaya ngono
Rabbil firli warhamni wajh. Kaya tumak ninah tenanan. Lah ngono kuwi sadurunge aku mangkat mara lagi budang Pak Montor wis urung tok omahe. Iku wis tuku aku kok. Awakmu bar tak transfer 10 juta. Lho kaya ngono iku ya. Ana ngono kejadian ngono kuwi pirang bolak-balik. Dadi mesti awake dhewe pengen utang karo wong ora sido langsung ngomongane pengen. Ya mbok lewat apa akeh ngono kuwi. Mula sampean tenang ae. Sama duwe andalan salat. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Salat. Tapi gawe opo ae salat sik ngulake mara sing mau tuju. Dadi cara sampean iku kepengin ngibadah liyane kaya macul ya ngibadah, ya. Ketemu mbek wong ya ngibadah, ngaji ya ngibadah, kabeh ngibadah. Awali sik wasta'inu bis-sabri was-shalah. Salat sik. Sama nape nyuwun wong nganggo donga, salat sik. Aku ngi tak bebas salim. Wong teko mbureng. Tak bebas bebas donga iki, donga wereng ku piye, Mbah? Ora roh aku. Donga wereng ku tak piye. Ora roh, tapi intine ngene. Donga iku nek krana Allah, iku maknane ikhlas. Lah nek ikhlas maknane wong ku padha karo duwe banyu sing bening. Wong nek dongane ikhlas, donga apa wae. Tekroten iku sing mau isoni. Kapan sampean ku ikhlas, iku padha karo ibaratnya kaya banyu sing bening. Banyu sing bening iki iso berubah sesuai kebutuhane manusia. Kok umpamane iki sampean maca donga taibuna ilallah. Pokoke apal sing tok maca taibuna ilallah, taibuna ilallah. Ikhlas. Nek ikhlas, aku kepengin gawe kopi jan, berarti iso digawe kok. Iku tek zaman ku ikhlas. Jadi nek ngono, maca taibuna ilallah niate kanggo ngusir weren yo iso. Iku nek sampean ikhlas tenan. Dadi dongane kadang-kadang iku beda ning fungsine padha nek ikhlas. Dadi ana sing wong nganggo Fatihah ikhlas, padha ae. Kepengen gawe kopi ya gawe kopi, gawe teh, adus ya kenek. Pokoke karek krentekmu. Kowe sing mau isane maca bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul. Jadi iku sing mau waca sing mau jeneng iku. Sing mau isane iku ya semua waca. Engko kebutuhane karek disesuaikan karo kebutuhane sing ndonga karo sing njaluk. Wis ngono saiki apa karek ikhlase sesuk nang buka apa iki plan menerima doane yo. Menerima apa gula kok tapi syaratnya kudu ikhlas. Salat ikhlas. Bar salat jebul banyu terus mulai udah. Mbok mati mbok urip pokoke disuruh. Ya niku nek ikhlas. Jadi intine apa jejeke agama iku karek jejeke salat. Dadi apa maneh sampeyan iku wis jejeg ya ikhlas. Kapan salate apik, kebutuhanmu sekabehane mesti apik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir